kumantar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup bindo pesating sumperna sumusuping rasa jati bindo pesating sumperna datan kawuso manjing pun gupit sangga sangaruk menuh gantung jambung lho petruk kantong bolong ingin diujung noto mandulo Prabu Baladewa wakilnya bagong prapteng wonten tapa wates negari ngamarto Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradinta wisanggeni maya Wisnu Pradinta ayo mulih wae le. Prasat datak gawa utawa goyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada. Iki wis ketrucut lakone kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mulih matur karo bapak. Nek le dikongkon utawa diutus bapak cabare gawe ora entuk gawe. Ayo mulih ndak selak ketututan Prabu Baladewa. Mulih piye? Mulih ning Karang Kadempel. Apik apa nek kowe dipenemu ngono kuwi? Kok apik piye? Aku wis mantep pikirku lho, Truk. Tenan kowe. Aku wis gedhe atiku ing atase kakangku Petro kok wani karo Baladewa iki nek wong ra iso mikir ra ora bakal kelakon. Terus kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulai kuwi jan-jane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis kowe mulai ketemu bapak, takoni bapak, Petro, piye Pandhawa sagoti ndak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat pedukuhan Karang Kadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kaya ngendi? Do ngrasani karo kowe Petro nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isin kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Ah terus nek cara aku nglabuhi bapak kuwi aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan wirang Semar ya. Alah dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon, mongko syarate ming mboyong pepundhane Pandhawa ora kelakon, apa ora wirang Semir? Ayo. Apa sebabnya Semir wirang mergo kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon? Oh ya gong. Nek dikandani lagi mikir. Utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Hus. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, monggo nggonku mlayu mergane ning perkarane gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Drontorjo Ndara Garukaca Drontosena do goleki karo aku mesti apa sing kedadeane negara Ngamarta dandang dikandake kuntul-kuntul kandake dandang perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku mula aku ngejak kowe mlayu Bali. Terus ngopo? Nek Antasena Gatotkaca Ndara Garukaca do goleki kowe terus kowe piye?
mulai bayak dia cetok tekaning pati. Wang urip kuwi sing ditani apa aku tak takon. Hah? Wang urip sing ditani apa, Truk? Sugiyon duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk. Seprapat jagat ning wong urip ki mung kaya ngimpi gagasan umurmu saiki pira kowe kelingan jaman cilikmu rak gelis to mung kaya wong ngimpi to terus mengkari ngenteni modar hooh ya ah kene iso gagas terus apike maju tandangi nek pancen ndara Gatut Kaca entar jontosno mbelani Baladewa jelas nom-noman kuwi ora iso mikir nom-noman sing ra iso mikir kaya ngono kuwi sing dadi srana rubuhing negara ringking negara dielengke nek ora gelem ereng tutuki opo aku wani karo anak-anak Pandhawa lah kowe iki wani ora aku iki deg-degan iki kong wah jan wis iki sing marai aku iki kentekan swara nang kene iki to singkirno rasa deg-deg kamu ngono kowe tak kandhani ya ngendikane para bapak-bapak pinter do ngandake wong mati iki telung perangan wong sing belani wong tua belani agama belani bebener kuwi matine mati cinadang swarga kuwi mati utama wis disediani swarga ora sing gawe urip mati utama mati utama nomor loro mati madya kuwi disangkani saka lara kuwi swarga apa neraka ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya nek akeh eleke mlebu neraka nek akeh apike mlebu swarga kuwi mati-mati yo. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ora entuk dalan padang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe pendak malam Jumat kliwon diobongi menyang jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi mati nesta. Ngono. Nek kowe labuh bapak mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh Baladewa kowe mati truk yakin bola bokin kowe mati nesta truk weh anu mati utama iku senengane ngedeg-degi ora mbah lambeku iki sok klera-klera weh kejembaran ha iya ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru ha iya ngono ya kok wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebuti ngono kae nek tuna sing dibakul apa nek bathi bathine sapa sing didum wong urip tanpa pawitan ora njaluk ora ngemis ora nyuwun ora nyilih ora utang urip mung sadherma urip paringane sing gawe urip nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip ikhlas lahir batin ning iso lho sing gawe urip kuwi adil Petruk diparingi daya kekuatan mungsuh Gatut Kaca antar Jantasena Petruk menang lho apa ora gleleng wong kok di streaming lho wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa gleling kowe Truk po iya Gong nek ketoke ora mungkin gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange aku ya meng ngomong kok piye aku sih rada deg-degan nih ngene wae wah jan angel ngandani kowe iki eh wae iki gandeng aku ki wong nek omong klera-kleru ha engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik oh iya nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe kowe mengkari jawel aku terus wah sikate sik iki omongane Bagong apa omongane Prewangan Bagong tenan lho iki tenan yakin sumpah sumpah wis jawel aku kowe nanti aku nang gurimu aku mergane ra iso tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan heeh tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku terus ning nek iki kowe sing omong-omongan heeh nek ngayel jawel aku asik kate tenan Gong tenan ih seneng aku ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani heeh ngene ora ora njaluk pambiyan tuku wis kene. Jawel aku. Iya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Iya. Aku nang kene aja kuat. Iya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sama aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ono wangsulan muni. Iya, Petruk. Saman kenging dileke no mboten nek kono muni. Ora. Tanganmu mburi langsung jawel aku. Oh, bres. Oh iya. Ya, mantep aku, mantep kudu mantep. Sedres, ya. Bres ki nonyo pa udan. Wes semane.
Bres iki ya Bresno. Oh ya. Iki tenan lho kok tak percaya. Heeh wis to. Nek tekane tak jae rembugan ape-ape. Pokoke angel jae rembugan jawel aku. Tono kabeh truk. Ya, wah seneng aku. Seneng wae. Wing kari omong ra seneng ora. Lamun katototan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya tok gunanggono magawe kelari lawang Sinaga. Takoni, takoni rasah wedi. Ya. Ditetek-tetekke atine. Heeh. Ora mikat lho. Ora, jawel bres. Ya. Bekti kula nggih, Den. Ya, pitulung tak tampa. Pangestu kutampan ana ya, Truk. Nggih, sangat anggen kami dadosaken jimat. Kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene. Sajake duka kalih kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Umandura ya? Nun. Kowe wani karo Umandura. Oh, wau to? Iya. Nggih, lah pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebonge pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Go. Sik, wetengku lara itu, Truk. Aduh. Waduh. Iya iki wis ra kena dileke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kok. Mak penjelup loro banget, Truk. Aduh. Ja omongan sik. Rada suwe men rada sudah, Truk. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge wae kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah. Tak ngaso sik. Nun sewu kula wantun menika kok mboten wantun sun Mandura mboten Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti arep pambegane Sun Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja di pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo Wong Mandura. Luput kula mapan tenteng pundi? Kowe wani karo pepundhen? Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbilani Bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu karo Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jam wis miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sri Ndarawati lan Sun Prabu Mandura. Sri Prabu Mandura ndereke Sri Prabu Ndarawati. Sri Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jam wis lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke taman pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke taman pegebluk. Mongko negara sing dadi ratu niku menungso men utawa titah-titah lumrah ora ke taman pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sri Mandura nesu Petro menungso derajate pono kawan gedhi bab 17 wong arek nyolong mripat diapormu ping kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunake kere niku kula ikhlas wong kula ya kere tenan. Kula dunake wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petro, bapakmu kok ora sah bangun kayangan. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe mung gedhi tibal mung kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho Mas. Anane Petruk niku nggo bapak gojek karo simbok.
ngenteni bal-balan. Terus lahir Petro. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petro kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petro nyembah karo wong tuane Petro. Niku kewajibaning menungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petro nesu niku lumrah. Petro nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werku Dara. Wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Loro ora atine? Atiku loro. Padha aku, Mas. Aku yo loro atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladewa niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Bu. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya. Anu nggih. Lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kuwi mbangane wong Mandura. Lah kene iso menggalih. Rada penak e wetengku pisan. Mari kok. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Ngono kok diciutke. Kadang kalau katiutke malah slender. Ngawur. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Lah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso, Truk anakmu kae dineneng isik, Truk. Ya semen kowe iki kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek kakang karo kakang Antarjo kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren gek beleken. Gek flu, gek pilek. Kayak kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk, kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ra sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Truk, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang lek omong kleru-kleru terus wae iso omong terus ngono. Loro karo kanca Ndrataja goleki kula to. Iya. Waduh mati aku. Nek aku njaluk karo kowe ya Truk, pripun? Nek kowe ngabekti karo pundhenmu, kowe aja wani ya. Wah, kowe Truk ning menungsa ya, Den. Nek kula diwarahi ya nuwun sewu, kula kepaksa wani ya to, Kang. Ha jelas. Wadake dumeka kawula cilik kono ora wani, ya sori. Nek gadut kanca Antarjo ora kena deleke ya piye meneh ya Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Ora gajul sepatu modar kowe. Alah kuwi sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng po? Heeh ketok kuwi sepatu 7000, pakune entek 12000 kowe. Balake lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya Truk pripun? Nek kowe dikapak-apakku aja mbales. Waduh, ha nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winansi iso kelakon. Kuwi lha kene gong ana sumut ampuh. Ngono wae. Piye? Mbangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya Truk? Enak malahin iki padake templekan ngono piye iki saka kono wis ana kok tak kira nek templek anu ya variasi tak kira variasi dengkulmu mlocot kuwi ora variasi padake pelek wae zaman saiki kan akeh variasi tak ha iya ha terus wis ngono wae nek kowe diapak-apake kowe tak tambani nek kowe mati tak uripke oh nggih manut-manut ora entuk males ora manut manut yo Gong. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Duripke kok. Wis ngono yo Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki lengku ngundang piye? Iki ki ra iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping telu aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho. Heeh. Oke. Wis ngono yo.
ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Tru. Mun nek dingonoke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ra ngopo-ngopo. Lambene ra. Aku kulinae ngono kuwi. Kita ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu ra. Loro garuk kaca kok. Endi? Siap-siap. Oh, kae lho, ning dhuwur kae. Tunggu kene, Tru. Ya. Dan Gatotkaca kinon mapakara kosuto tekapiro kresno parto parto manuhar sakti niro tong bakti kulang giden betul iya bakti kulang darah bagung iya kok ngendikane sajak mboten lego penggalipun Petro Nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petro niku wong tuwa kowe wani karo umat duruh ya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak lebokke baku jaran yen kowe bongo bakal tarawungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca, Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa. Gawe wirange Punden Pandhawa. Petruk, wiwit dina iki aku ora sudi mbokmu, malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca. Mapan tak pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu kowe Petruk. Kagat risang kapirang urin angkul kinempet kempet. Dosang reknaning bawono tong kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa winange Ndara Gatotkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo Pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para Pepunden gawe wirat kula niku sadar ning Petruk niku menungso nek iso mbok dikandani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran Tur Petruk ora mati rasane. Dadi nek Petruk dikandani niku mestine upama dikandani dicontoni sak ora-orane Petruk niku mesti iso manut, iso mbangun miturut. Ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentol arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon. Dasar panjenengan napa? Ming mergo mbelani Pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentol ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati. Ngapa ya, Truk? Meneng kok. Tembung sampean sing lara teng ati. Petruk, ora manut karo aku. Tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu. Mbok gembol liyane. Gembol kok ndas. Lara teng ati te. Lara saestu. Lha niku ngetokke sampean wit kuncung nganti gelong wit cabang nganti caprang. Jaman sampean dijedi teng kawah condro dimuka niku ora ana pepundhen sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petro sing ngetutke. Mung beteke kula niku dasar kula mung tresna. Ping tresna karo sampean. Pepundhen kula ndara weku ndara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petro karo Ndara Gatotkaca. Eh ora kaya sajagad iki. Kau sampean mentolong, no, Petro. Petro tak untir gulumu. Lara teng ati. Aku kok lara-lara ya, Petro. Hati ini lara, Den.
bapakmu lho bapakmu Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa. Wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem niku Ndara Werkudara. Nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni. Ning Petro niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petro, luwe-luwe nyenggol Petro, nglentek Petro ora tau. Mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani. Ning Petro getak Ndara Pandhu bola-bali mergo cengkleru pakartine. Ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petro. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuwarani karo sampean mboten napa-napa ta. Loro tengati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petro. Mang pateni. Angel pijet wae ngranti nek ping mateni Petro nguntir sirahe Petro. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu dangu kalih kula, Petro. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan atine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petro? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampean. Yakin niku tenan yakin. Ya. So. Pas welinge Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu iki. Ayo men Ndara Garukaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngati-ngati kok ming. Aku wis Petro iki Kang Supan sapa ya? Mulai aku meneng wae. Bareng kowe muni, "Mang pateni, mang nguntir." Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Heeh. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ora nangis, ora tau nangis ya. Anakmu yang cilik mati kowe nang gak dangdut ta ndasmu. Ora wae, oh wae aku ngerti kok. Lah nanggap ning Tegalan ta. Anggo dit layatan ta. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata, Ndara Garukaca ngene meruh-luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane kok. Ah, sip iki mboko siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa e? Drontorjo. Ha ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau? Jawel mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng iki ditung to? Ya ditung. Waduh. Ha iki mengkari Ndara Antarja. Tandang kono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, saya aku kok. Truk. Dene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho kekuatane nggon apa pisan? Ndara Antarja iki mbahne iki ratune ula, dewane ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja, Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Ngono to ya. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Heeh. Medeni ya? Medeni. Werna-werna? Werna-werna. Ula Lareangon, Dah Gromo, Demung Kebu. Saron Demung? Betul. Demung Macan. Kuwi nek nyokot usum jeneng ula sendok iki, Kong. Wah, kuwi sing medeni, Kong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kakek bakmi ya kalu. Go goreng ya. Ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Mau tirung musisan kok. Gatekke melenceng.
Agen nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius atur aku ki gak tekke tenane. Monggo sing jeneng Ura, kulane Ndarantaja nek nyokot wah. Kulane Ndarantaja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot tejet-tejet kae kejet-kejet kulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jenggelek meneh cokot meneh. Jies. Sing dicokot kejet-kejet. Sing ulane ngaso tepas-tepas. Wah. Sing dicokot banget cokot meneh. Bola-bali. Heeh. Edanane. Edanane. So bola-bali ya terus. Allah galak kok. Oh iya. Heeh. Wis ngono wae. Saku tak ngaso ya. Heeh. Duh modar iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok golek Petruk, Petruk lara wae tak keroki arep dipateni. Mung suwe Adipati Ronggolawe. Oh, antar jondi, ayo. Ora kesuwen gak jedol, gak rampung perkarane. Bapak keperanggu munggu ngayuto bapak bawat nyobentar bawat nyobentar bapak nyomunggu ngaloko kong Ndarantaja jo iya Bagong nge-nge ajeng nopo ngulai Petruk oh Petruk ngayal lo kan jalan Cok? Hmm. Sing goleki iki kowe. Wis tau mangan watu urung. Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Ah, engko ngapusi. Ethok-ethok men ora ana kowe iki takon nandingi Ndarantaja lho goblok iki kowe. Wah, batro aku nang nganggo ngethak. Anarkis kowe. Aku goblok banget ten kok. Asem e. Piye? Petruk ora ana. Kowe mbudheke Ndarantaja. Aku krungu oleh rasanan. Semih, Truk. Hmm. Krungu e. Wah. Kowe. Menawa dua adikku wis tak tekak modar kowe. Krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono, Gong? Wah, jan kowe iki. Ora ana wong ngomongan apa-apa niku. Ora usah goro. Kowe mung karo Petruk. Heeh, ya anu ya. Petruk nang ndi? Teng mriko. Kersane? Are tak pateni. Jane iki? Iya. Truk. Hmm. Wing arep dipateni seni sedhela jare. Tak tinggal mlayu Bali lho, tak tinggal ngene. Aja truk, aja. Aja ta truk. Kan kita bareng ta truk, tak bareng. Besok kowe ngebis, kowe esuk ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten nanten. Bagong nun aku wegah guyon aku gak sembrono oh kersane Petruk kok menehke aku apa ora nek ora kowe tak pateni Petruk tak pateni nek diwenehke kowe slamet tegese Petruk tak gowo bakal tak lebokke pakunjaran nek ora dilebokke pakunjaran gedene Petruk tak pateni Katri gumulung mangrempah ing wadya. Haji. Kowe iki ngopo kowe? Are suluk e. Biasane iki nek nesu tak wayange terus suluk to. Iki ora laras e. Sik gender goblok. Nalahe sing gender. Wes. Mung golek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Ndarantaja. Apa? Kowe iki satriya? Iya. Petruk iki kakangku. Petruk lara tak tileki, tak keroki men supaya Petruk iki mari, men wis terus sehat.
kok mati tok ame-ame. Kowe iki nduwe pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Ontor Jo. Dundang Jo kok ora gelem. Kok ngundang Ontor ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu, sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang. Utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu kakangmu apa adimu, harta patene prasamu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Prasamu piye aku tak takon. Hah? Ya wong sulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wong sulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo petruk? Ware-ware wantas. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe, ben sakarepe cangkemmu. Wiladala apa? Hah? Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandani tandane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medon wae waton rada lho, rada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Ya wong dipati ya wedi aku. Munia kowe. Munia. Lah man gayang to man? Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani harap apa mau sing tak wedeni? Iblis anak. Orang minggan karo aku kendarat dintani untuk se antar jose. Wis tegal tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jok. Aku abdimu kok tak momong pirang-pirang tau. Lah kok kowe arep mentolo karo aku terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing lemenehi karo eyangmu ku ya. Upas ora ayang to jenenge. Ha to, apal aku. Tamake kulite menungsa kulite iso ngelotok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jok. Aku anak sapa? Aku anak sapa? Semar. Semar ki sang hiwang es dengdeng. Ismaya lali yo ya. Sang hiwang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Ngono. Dadi bapake kakange Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak ki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi mah umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora mergo piye-piye ning mergo mah umo. Anak-anak Semar ki dinahi Jaya Kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ora tau umo. Ora tau pamer. Ora kaya Satya Satru Manggre pecah dadamu. Tung dang tak tutung tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gantrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh kadyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana. Apa yang perlu dicatat? Harus membeli sabun. Nek ora tak bandem ciloko cange. Larung-larung ora. Ngono aja dadi kowe aja waton iso ngucap. Arep ora kowe? Arep ora? Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuatane bapakku. Ora kena penyakit kadhas kurap batal jamur aja tuntang bakto kowe. Aku ki mung tawa obat kok mlayu. Aku yo gumun itu. Aku ra yo mbangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat kliwon ning Parangkusumo, ayo. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke harta wangsa saking 12.000. Dados kali 12.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadhas kurang panulan sami turutipun koreng-koreng wonten ing kaki.
aku iki ketontol lah ku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Ha kok Antarjo mlayu. Nang ndi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya, aja. Engko nak jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarjo ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono njomak klubuk-klubuk. Mumpung rod iki pesing banget kok. Wis men ra aja to. Kok kowe wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho. Luputku apa, Gong, kok kowe aku lagi pengen nguyu kowe. Kok kepengin lah. Wah, jan wis telu entek. Heeh, ayo. Nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh. Ora nggo perang-perang. Ora nggo perang, Bang. Iki oke sing meri lho truk ngene iki truk. Heeh. Nek dadi tonton kanca-kanca dalang kene ngono kok gayeng ngono ku. Karo lunga. Ha iya. Ngono ku yo kabisane dhewe-dhewe kok ya. Ha iya. Kae sapa kae, Gong? Endi? Kae. Kae apa? Heeh. Lho. Weh lah, mungso kae truk. Heeh. Mlaku ketok ndene arahe. Wo, lho, kok sik-sik ora kok kok minggo. Lho kok kudung sarung truk. Udu kae sijine sijine. Oh, sijine to. Heeh. Lah kira sing kudung sarung kotak-kotak kae. Udu sijine. Wo, kae Patih Mandura kae. Heeh. Sapa kae? Prauto. Praguto kok Prauto. Aku soalnya ya iki wis ngelih, Tru. Nek ngene bojeneng ki dadi panganan. Oh, ha iya. Praguto. Praguto. Heeh. Nek kae dudu sanak, dudu sedulur, dudu pepundhen, Tru. Arep melu-melu nyekel kowe dantem wong loro. Tengok mburi, Gong. Yo. Aku pernata negara Mandura wajib tak rangket. Ayo sampean aja ngrangket kalau Petruk. Anak-anak pendowe do kalah karo Petruk. Sampean jajal karo Petruk, mang coba mang raket Petruk. Wah, ora minggat kene margane wani mang cobi. Lena pangendamu. Wah, ilang dompetmu tenan kowe Prabu. Terus kok mau
Mandura licik. Jiring getih wedi mati. Ora. Kok aku dengari sing dudu trampil, nek ora trampil dimenangi. Iyo, kena modar tenan aku. Oh, saya akeh. Saya akeh. Oh, saya akeh tenan. Wis. Dan urek merocok tung. Kowe ngapa, Dro? Asem ora omong. Wong kene genah ngendani tumbak kok jedul ora. Mundur. Arep ngopo? Bapak lu ngata apa biyong meteng tua tes-tes dadi banyu. Tumbak. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Kowe tumbak digdaya ngenengi getihe wong suci. Dadi tumbak wesi rongsokan rapayo mundur ngono nek dadak udus ndandake tenaga ta takon aku piye mau Gong bapak lu ngata apa biyo meteng tua tes-tes dadi banyu bapak lu ngob biyo meteng ngapusi lah kowe muni piye bapak lunga biyung meteng wong bojone meteng kok bapakne kelayapan bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu oh bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi terus di stop ya stop aku wong suci ra tau tuminta elek tumbak ki mesti kalah oh iya Domong ya. Baleni ya. Jajal. Bapak lu ngotak apa biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Aku wong suci ra tau celong jupuk dadi tumbak rongsoan. Pulang. Bapak lu ngotak apa biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Meh kebablasan nih Gong kuwi tumbak lawas kaya kendaraan kendaraan lawas ki direm Senin mandeke Rebo setelah nabrak ya apa-apa ya aku wong suci ratau tolong jupuk tadi tumbak rongsoan balik mandi geleleng tang mau kau pengen suruh aku bareng ngelong dok bebek Leng aku ki nek wis adoh. Durung adoh kok nglaku. Tombok cengele mesti. Untung ra kemancep. Hooh. Balekke tro nek pancen kowe digdaya tak barene kok. Heeh. Narpati Twinares Swara Kresna langkung tresnani Rong marang diaban non cinawi Wah panus maning jajalan
iblis lanat panas maling jajanan Petruk kantong bolong sayang gembelo sirai kelereng pacai kowe ngilani dadane Nata Mantura Prabu Baladewa kowe ngilani dadane Nata Mantura Prabu Baladewa Petruk kantong bolong ora minggat kowe kuat nadai halukul aku mekuru karo kowe selawe taun lanat Ayo nek saiki nek ora bali mudar tenan. Nah nek ora bali iki ora guyon kok. Nek ora bali kowe karo aku mati tenan. Sebabe Sri Mandura Prabu Baladewa nesu kaya asine. Petruk kantong bolong kowe saya ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora kuat kowe, ora gelem bali kuat nadai Kiai Alugor aku meguru karo kowe selawe taun. Ngono kuwi karo mak Tleno. Metu Alugoro murup saobor terus mulai piye toh maju terus mati gong pendem terus lho la iya nek dipendem ki dipendem anak bojoku ha piye kowe gelem apa anak bojoku nglabui wong tuwa ya nglabui ning nganggo pikiran sing resik pikiran sing bening aja waton gugu karo karepe dhewe aja waton semaguh minangka kewajibane dadi anak. Ning nganggo hitungan, ngono. Nek iki aku maju aku mati tenan. Wis mesti apa? Ha. Wis yakin kowe mati, ha. Kowe meyakinkan awakmu dhewe nek kowe mati, mungsu alugara kowe ngungkuli kekuatane sing gawe urip apa piye? Apa kowe ponakane sing gawe urip apa? Bisa ngarani bisa mati tenan ki ha sing jeneng Alugoro ki ra pusaka kadonyan ten ta truk iso lho Gusti paring dawuh ha tak omongi Gusti paring dawuh Alugoro ora ana dayane kun fayakun dadi lan nyatane kalingan critane Nabi Musa ora kok tekan ngono to Gong aku ora tau melu pengajian tongkat kae iki mergo entuk firman saka Gusti Allah. Tongkat kuwi keprukna ning bumi ning banyu. Mula laut merah membelah. Ngono. Nek tanpa entuk firman saka Gusti, tongkat kae ya mung kayu sing dienggo cagak tuk tindake nabi. Ora ana dayane. Nenggala ya ngono ampuh saka gaweaning menungsa. Ning nek Gusti karepe ora ampuh nek tiba ning Petruk. Ora ampuh, Truk. Ora mati kowe. Mengalum. Iya ya, Gong. Ah, kandhani kok. Ha ning kono nggawa Alugoro iki sing tak nggo pusaka apa? Tak goleke rasa semelang kowe. Rasa semelang iso Alugoro kalah ampuh karo sing tak goleke iki. Ya. Ya. Lah nyekel engko nek is garing. Ki isih anget iki. Tak dulangke kowe lho kok dikeki mblek kebo. Wah, jan iki nggo srana e, Truk. So nek tukel jamure. Oh, lah ta edan. So ape tenan. Ya. Oke, wis. Wes. Aku ming mungsuhe kok ming arit kae tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Weh, iki jarene sing duwe engko tau nggo nyolong gori ping telu ra konangan. Ki ya ampuh aja sembrono kowe. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya wis. Tak adepane. Bagus, ngono kuwi kakangku tenan ki ngono kuwi. Wes, mati urip pasrahke sing kuwasa. Ngono. Apike ngono. Urip dadi tentrem, ora kemrangsang, ora kemudu-kudu,
sareh, sabar, ikhlas. Pasrah ke apa mau sering gawe urip. Mati urip rezeki apa wae pasrah karo sing kuwasa. Heeh. Ning menungsa aja tinggal pambudi daya. Ha iya. Ngono kuwi. Heeh. Yo. Titip dompetku, Gong. Penekno bojomu, bojoku. Wae ketrucut lho mangane kowe. Kowe ana hubungan apa karo bojoku kowe? Kok enekno bojomu? Baru Gong le omong iki lho, ah aku tetep curiga aku. Mula bojoku nek diwae kok ming dolanan HP wae. Kekno bojoku ya Gong, omongno nek aku ora bali 3 dina tekane 7 dina kok nyelameti nganti tekan nyewu pestekno aku mati. Ya, tak ikhlaske kok terus aku iso ngandani ning iso ikhlas. Ya. Karo anak-anakku penono sing barep kae wis arep lulus SMP sono mlebu SMA ragatono. Jengkolmu dolno Tegalan ngarep omah kae. Oh ya ngono siap. Sing wedok kae mlebu SMP sesuk dadekno siji ragate karo Tegalan ngarep omah ya, Gong. Ya. Pit kae nek kepengin anak-anakku duwe motor pit kae didol terus dolno kebon kulon omahku. Oh iya, heeh. Weh, tak tohno kowe. Kowe iki ra iso tak dol aku to. Oh iya, lali. Wah, mulane sugih kowe truk. Dal-dol, dal-dol wae. Ayo ora lali, lali-lali nampa dite kok lali. Ya ya wis pekarangan mburi omah. Ya, wis ngono ya. Heeh. Pit kae openono, omahku openono ya Gong, anak-anakku openono. Wis sip pokoke. Kabeh pakaryanku tandang ana. Siap wis. Wis aku tak mangan ya Gong. Sik, deleng-eleng sik. Ana sing rung dititipke engko getun lho kowe. Nek nganti getun wis ora iso urip ngrekoso kowe. Grantes nyawamu. Wis kok Gong. Anak, pit, omah, Tegal. Wis kok. Dileng-eleng. Wis kok ah kok aja ngono to. Mane dipek wong liya. Oh, dapurmu ra. Ngalap rombak yune dhewe. Aku nekat ya soalnya. Ngawur ora. Wis ngono wae ya, Gong. Njaluk pengen tak tandingane. Ngati-ati pokoke tak pujake saka kene. Kowe mlayu banter bali yo. Ikhlasno aku ikhlasno mati Gong. Wah, jan aja ngono wis Mario. Aku tak maju Gong. Ya wis, sewang-sewangan ya, Tru. Ya. Maring jajaran saya ingin Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe saya ngece Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ing atase iki pusaka kadewatan Kyai Alugoro ming tok pungsuwi arep telek kaya ngono. Wis ora sah cerewet. Arep elek niki wani mungsuh Alugoro. Iblis lanat. Iki tamake Gunung Cukrung Skara Asat. Iki tau mbok nyolong gori ping telu ra kono. Wah mati gedhe Alugoro. Bacok mati dhewe aku kowe. Ayo ora thank you.
Pandhawa mya kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang gesro katite merot layut sagung proratu sang soto mo yai sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngroko tadah wadono ngantos randhat anggen kula ngemutaken dhateng kamurkanipun Koko Prabu Mandura bekasan Koko Prabu Mandura mboten saged angampah kridaning kanepson bekasan mentolong ngendhaken Petruk Kanthong Bolok Petruk kenging Kyai Alugoro kendang kamracun dang kontal kaprabal yayi yayi kula nyuwun pamunten sepinten kalepatan kula lan dendha menapa ing badhe kapatrapaken dhateng ngroko ing Mandura kula mboten badhe selak nyatanipun Petruk saya nentangi dhateng kamurkanipun ing ngroko ing Mandura wekasan Petruk kenging Kyai Alugoro kendang kamracun dang kontal kaprabal yayi mestinipun mboten mekatna lampaning kedang dumados Koko Prabu jernyatanipun Petruk menika tansih pono kawan maduka piyambak duh nyono trak nyono sami mestani ing antawisipun punden kan pono kawan boten sami rukun malah sami regejekan namung semanteno kula nyuwun tanggel jawabipun Koko Prabu kekalih lho bab menapa kendangipun Petruk Kanthong Bolong kula borongaken wonten pundi pinanggihipun yayi menawi pustaka jamus miyang jimat kelima sada kaparingaken dhateng Raka Indrawati kula boten badhe silak upamya mangke kula kaparingan pustaka lan kula wangsul wonten negari Indrawati kanan negari Indrawati sampun ketitingal madhang kula badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta ngunduraken pustaka jamus miyang jimat kelima sada dhateng para kadang Pandhawa miwah kula badhe ngulari wonten pundi dunipun Petruk Kanthong Bala matur sembah sewun ingkang tuwuh pindhan Koko Prabu jumbo kan pangandika paduka inggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang langkung rumiyin badhe amboyong pustaka jamus miyang jimat lima sada menika saestu yayi kasinggihan mekaten Koko Prabu Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro waduh kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten tumunten kaparing ana kula nyuwun pamit badhe wangsul dhateng negari Indrawati maluyakaken praja ing Dwaraka gosek Yai Prabu Kresna aja kesusu tindak lah banjur pun kakang piye kok banjur siadi bakal kundur marang praja ing Dwaraka Koko Prabu kinarya kumandel penggalipun kadang kula para Pandhawa Koko Prabu kula tilar kinarya tanggelan lho dadi tanggungan inggih oh iya mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten Mandura tenan lho Kresna inggih kula mboten badhe dura ya yen pancen kaya mengkono pun kakang mung kari manut aku manut iku pertigliyae Prabu Ndorowati yayi tumunten ngaparingna kula nyuwun pamit kula tenggorawipun paduka Kanjeng Koko Prabu ngayahi kewajiban nangulari Petruk Kanthong Bala sasampunipun negari Ndrawati ketingal padhang Koko Prabu inggih ngestaken dawuh monggo klaturi nampi Werkudara pun kakang nyuwun pamit yo sing ati-ati Kresna kakangku Arjuna kula wonten dawuh pun kakang nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Yeah.
Alukon laku neng lekas Loketa leno teng kitung Katereng hamomong Memangon mana arayu Setyaki Lonton jauh Kokoyo radat Sabene yo Bareng ibun Mestinya pendak Pendak-pendak pun ngakang rawuh Koneng negara yang ngamarto Dipanem bromo nganggo tembung sing kepenak Mongko pasuryane yo banget Nabet ana ing telenging penggaling pun kakang. Nanging kok kaya ora sagedhagan iki gligaping paningal pasemoning para kadang Pandhawa. Lah kok sajae ana rasa tida-tida karo pun kakang. Lho piyambak mboten mangertos. Yayaji, wong nemen apa? Ora kudara. Eneng apa Yayi Arjuna piye? Eneng apa? Kok Prabu Baladewa wonten menapa? Gusti Kresna, kula wonten dawuh. Kowe aja bingung pun Kakang lho. Kowe aja gawe bingung pun Kakang. Iki mau lagi wae kowe mungkur saka Parapatan Agung Negara Ngamarta. Jarene negara Ndwarawasi ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning mati. Mongko bisane waliyo nentemu Temajati ento tinimbalan pustaka jamus yang jimat lima sada. Nganti aku perang karo Petruk Kantong Bolong mergo padha-padha nunggal karep. Petruk kena pusaka kuwi ya Alugara kendang kapracondang kowe nggawa pustaka Jamus Lima Sada kondur. Kok saiki bali meneh ning negara Ngamarta tambuh iki piye? Piye Kresna kowe aja bingung ngono kan. Oh, mekaten kok Prabu ya. Setyaki, wonten dawu. Iki ning Surya kembar. Nggih, mboten ketinggal. Lho kok ora ketok piye to? Kawit kala wau siang suryanipun amung setunggal. Kowe iki ora ngerti pesemon. Surya kembar kuwi tegese ana wong kang ngodha rupa karo pun kakang. Lho sinten kok Prabu? Watri paring dawuh kirang aku ora ngajar. Kula ing badhe jempalani kosek ta aja kesusu. Iki tak rembuke dhisik ndri. Dora apa? Yayaji Kula wonten dawuh Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten. Nadyan mboten wonten miya sing pangandikanipun Nyai Darma Kusuma ewadene kula sampun angsal keterangan saking Kakang Prabu Mandura. Kula nyuwun pangapunten menawi ri kanggan sak mangke kula radi mboten pitados kaliyan Nyai Darma Kusuma. Langkung-langkung kalian kadang kula panenggak inggih nika pun Werkudara kula mboten pitados kejawi namung kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna Janaka wonten dawuh mung siadi lho iki mung siadi ingkang kuwawa narbuka peteng ingkang mapan ing negara Ngamarta barengipun marata sawanganipun kakang sawangan pun kakang nganggo netra permana jati nganggo netra batin aja nganggo netra lahir pun kakang percaya kalan siadi merga Wisnu kuwi binelah dadi loro yen kembange pun kakang sarine Yai Janaka yen grene pun kakang urupe Janaka mula ora bakal bisa dipisahke Arjuna kula wonten dawu marata sawangan pun kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna aku apa dudu Janaka aduh kok Prabu dan babar pisan menawi negari Ngamarta kedatangan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada
wonten durat moko ing ngami mboko Koko Prabu Ndarawati Wekasan saged anglembut pustaka jamus kelima sada. Werkudara, apa? Si Adi krungu dhewe to dudu caping Kresna nang ngaturi Adi Mulanang Panengah. Yayi. Sanes aturipun ingkang ngeroko ing Ndarawati nanging aturipun kadang paduka, maduka ora pun Panengah. Koko Prabu mireng piyambak, lho kosek-kosek. Ya nadyan pun kakang kowe krungu nanging kok elok banget lakon iki. Monggo tak sawang sing nggawa pustaka jamus kelima sada kuwi wujude Kresna. Lah kok Janaka saiki kandhayan tono telik nang Indrajala. Durjana sing nggawa pustaka jamus kelima sada iki piye? Nalare iki piye? Lah kok aku mbelani karo wujude Kresna palsu. Terus aku nganti mentolo ngendhake Petruk Kantombolo iki jajane wah lelakon kok kaya niki piye to iki? Iki aja main-main lho Kresna. Main-main menika menapa? Atuh kok tembunge kok main-main. Lah mergo sapa bingung pun kakang iki piye? Menika aturipun Janaka. Ing nyatanipun ginakaken permana jati anggenipun nyawang dhateng Raka Indrawati ya Prabu. Wah, edan. Janaka kuwi tenan. Iki kasinggihan pekaten. Ora kudara krungu to piye ayo. Penemuning Siadi pun kakang pengin ngerti ya Iwer Kudara. Kudara iki gone wong utuh apa anane. Yen iya tak kandhake iya, yen ora tak kandhake ora. Mongko mripatku utuh nyawang Kresna sing gawa pustaka jamus kelima sada. Nadyan Janaka kandhake yen dudu kowe. Ning sing gawa wujude kowe, kowe iso mbalekke ya saka kowe, ora iso mbalekke ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Aku ora sudi ngagak ngaku kadang tuwa karo kowe Kresna akane. Penemuku padha karo Werkudara. Kowe nggawa apa kakang andipun kakang Mandra Prabu ana negara Ngamarta. Aku aja mung kok gawe isin Kresna. Aja mung kok gawe wirang. Tarerange aku mentolo karo Petruk Kantombolo, tarerange aku gelut karo Petruk. Dinemune aku mbelani panjal maning jajalanan. Ning mripatku weruh dhewe sing ngopus toko jamu sing sedo kuwi wujute kowe. Kowe aja ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Kowe aja jejereng wirang karo raine Baladewa. Kowe iso mbalekke pusaka. Kowe aja srawung karo Baladewa selawase Kresna. Setyaki, kula nuwun dawuh. Ayo kowe ngunek-unekke aku ora? Boten. Ayo toh mumpung ana kaludhangan. Kok kayane bengi iki pun kakang digething pirang-pirang wong. Ayo kowe melu wong gething aku. Mboten kok Prabu. Prawi kula gething kan panjenengan laduh la ciloko kula. Monggo kula namung nderekaken patuku Kanjeng Koko Prabu mboten nderekaken pihai sanes. Nek nganti gething wani gething karo aku apa ora kelakon morat marit? Iya. Tak sepatani kowe. Iya, iya. Wis tak kendhawu. Arjuna wonten dawuh. Ya to pancen dadi kewajibanipun Kakang lan Siadi kudu ngrampungi perkara iki. Koko Prabu keparengipun. Sejatine Pandhawa mung kurang tanggap karo Kyai Semar Badranaya. Semar kuwi nangis nanging durung karuan atine sedih, Semar kuwi guyu nanging durung karuan atine bungah. Mula Semar kae tansah samar, ora iso dijajaki jero lan cetheke penggaling Kyai Nayantaka mekaten. Semar weruh bakal ana udan kang tumanduk ana ing negara Ngamarta wekasan utusan Petruk supaya dadi payung. Nanging Pandhawa ingkang kurang tanggap. Inggih. Mula Pandhawa luput tumrap ing Kakang Badranaya lebuhipun Kakang uga kleru tumrap ing Kakang Semar barengipun. Ayo nang Karang Kadempel. Pasrah bongkoan marang Kyai Nayantaka. Atur saking kluputanipun Kakang apa dene Siadi marang Kakang Badranaya mrai ngaten monggo kula dherekaken. Setyaki kula ngendhawuh. Kowe tak tinggal ya. Lah ngendikanipun kula dherekaken panjenengan sakmenika dipun tinggal.
menawi dherekaken menika inggih sebaya mukti sebaya mati. Ora kowe arep mati mati yo dhewe. Aku tak mukti dhewe. Lha kok ngaten sak menika kok ngaten. Wis to. Kowe tak tinggal dadi tanggungan yo. Ih, ngestaken dawuh. Kundur panjenengan pincang menapa? Yen wis rampung makaryaning Nata Ndarawati, aku mesti bakal kundur marang Raja Ndarawaka. Nanging yen durung rampung taunana Windanana ora bakal kundur marang Raja Yayi. Ih, ngestaken dawuh. Enten ana menang Raja Ngamarta ngestaken dawuh. Arjuna ya mangkat Koko Prabu, paduka tindak kula dherekaken Koko Prabu. Yeah.
Thank you.
Silat meriwang jagat karono silang tondo kawisi saning bisono sono sinabung lang lopes tumasus tantur lambang budo jinantur tutur katilo tulo tulat melat ding baratio binur sito ngomong pamanis koro karono giotum yang jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketekap pasan aringgo bito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebyar dumadining wayang Purwa bolakaning kondoli narik ruting basa dumengko nama Surasrani narasaya karaos mulat jari rohang rasa wani mruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma milukaca jarwe Rinakop caing cari tulu becewis gemelar jroning pagliran
yaiku sejatin amriksani pagelaran dinggin purwo Suryo Condro Darem Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi deri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembya dadi padanging kutu-kutu alang atoko brun wonom yang brun toyo dadi obrana antan mawi jalan padang terawangan nari sanggembang rawi ing ngasa merbahani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hanggrane bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggembang arko katon semua belak kanan kiring abang ismu jenar kapar bawah nari sanggembang basonto tanam dewa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kini melan gendanu kasir yang prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dangu sholahin kawlo dasi dan luar sama poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tangno pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune Anggiring rojo kayani sawane ana pirembagan samara wangi. Sanggiwang arko saya dangu saya inggil. Katon sunari jagat kus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrubi biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene datan ana ing madani. Kekuwunging pertapaning saka lima, yang pertapaning saka lima. Kawis dengan remu-remu sanggiwang arko sumunar semune hanging semiseng seming swasana anggih mapan wonten ing sak jawining tlatah negari Ngastina wonten satu giling pertapan ing dat ngali lokaling salju swasana kang sarwa miring weh warata awarni biru beburian cahya wilis menes pindha winangun kang sarwa pantes garis jemeng hangga genceng sinusul panjengan kayun gung manglunging jurang jinangkepan linggak linggok linging toyok mericik datan kujiwa bekasanan joking tebing dadya grojogan dasar pasiten subur wibu mirah toya pramila sagaduking paningal kinembung ijeming gegodongan sinlo panjraing puspita manca warni lamun katron sakti mandrawa yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning saka lima lurung-lurung mangajet minggah ing arga katraning minangkun talundakan kinajek saben sak jangkah ambali katingal inggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo jeng janglot walik lartuin walik kukun dadya katingal sentosa winanguning kono tata lungguring budaya tuwin bobot derajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti pewangunan pinangun candi tinunda-tunda adek-adekang sadaya sila perbata kukuh bakuh gegandhangan nora ginggang ginambar-gambar ukir lunglungan bongkoting saka sinangga umpagung apindha sirah yaksa dawaning blandar wulung dapa adapurna garaja hanya nggawa payon sila cendhani gilar-gilar yayah sising mina jaladri sisih kanan kepara ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepining swasana kasembuh mintiring maruta midit temah bangkit hamemangun reming panca ndriya dedhep tindhem tanpa nyabawa ingkang kabar samung swaraning wasupitri ingkang samya ngidung mantram sakti sinar tan puji santi rahayuning sagung dumadi lasin nanto wawin yung menggamat daning pertapan soko limo menikut warnane pujang ganing perut jong astino peparap dah nyewang durno yosang kumboyono yosang durno pandito buntas kawri sitik paling air sabarang pangantikane dadi turto kasungan kasekten linangkung bebasan
tinata mendat jenro menter pinumbak bengkong cinutuk utung pilo datana mokalamun sineng kangen ngaluhur senugroho dening nalindro ngastino minongko dados guruning sang yoporo soto kurowo tuin kujang kaning purut jo ngastino Risa juga sang penemban durno sawetawis datan sowan pun tenegari ngastino among lelenggan madaning pecerabaan pertapaning sukolimo sinebo sanggaring poro cantrik manguyu jejaggan datan kantun sowanipun ingkang putra negi Bambang Haswatama riwis nyomulat sowanipun ingkang putra sigra medhar pangandikan sang topo begawan durno dadi kumangun jeneng pangandika sang topo pandito durno ingkang dening kababaring lisan niring ulun kapurba risang merbeng erat
Srete non ning pase wakan pusana maneka warna Peteng Udyana Myang Pancra Sarwarakma